Panjenenganipun Bapak Ahmad Sutarno. Luput tapi laikape Jin setan datang purun paneluhan dan ono wani miwah panggawe Allah gunane wong lupu geni atma hanti reta maling ado tan ono ngarah ing mami tujuh duduk matur Bapak Kades. Andi wawasan sarang-sarang sinunggal bismillahirrahmanirrahim. Mohon dipengaturaken dening Bapak Sekdes. Mohon dipengaturaken Bapak Kadus Alfa Edianto. Dan juga merasakan diri panjang ikut Bapak Kadus Mardianto. Lalu ikan salju ibu ini mereka Bapak Sarto Pancawibowo Bapak Kadus mari purno monggo dipun susun kan toyawan Sumarung Putri Ganta Sakhir Ramatan Adi Coro Paman Lenang Sampun Paripurno Sumonggo Dumateng Bapak Kades kalian Bapak Kadus Allah aturi tinala lenggah wonten panggenan ingkang sampun sumangga sumangga.